Doa
Ya kalah jagomu kok. Nah, karena mau saya mau ora dibanyu ora dikapak-kapake kok. Kok malah didu. Wes, jagone kakang iki jan. Nek ketoke ya wis senajan ora jalur ning jalur lepek. Kok omah mau ketoke ya wis di werna-werna ning kok nyatane kakangku kene nggo jago aja kalah sikik. Ning intine niku sing tuwa men nembang sithik masuke sing nambani jago saka sing sepuh kowe malah nyeret jaran kanggo lah Mas Yanto to iki Mas iki karang mau wis ora tau ben wis suwe temenan iki Di yo jajak dojan ora iki dombene oh gelem ya wong ora gelem ngombe ya sik ana harapan nak sesuk kena didu meneh yo ana sing nanggap ayo ngaran sinagap ora anu ya ora didu wae payah iki ora ngerti musuhe sapa awake dhewe wong tuwa kok wis wis ya wis liyane arek ora iki turane ora apa-apa kabeh ayo gelem gelem kok oh ya nek sing mburi kurang ya tak jobote ora jobote ngono limpang maneh kalau kae iki dijogoke kae galung nambah bojo. Hah? Oh, jowe kopi. Kopine dilalali ora nggawa.